icapto pun putra pinanganten sariwit nuninggih matur kaliyan yang sepuh badhe ngrumiyini wangsul dhateng dalem wana kembang. Kanthi mekaten kula sapara kadang pangombyong nderekaken panjenenganipun Bapak Sajino sekalian ibu. Nak yonaken saestu leres pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapak Rohmat Soeharto pinangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Sajino Mitra Suwarno sekalian garwa. Kunjuk panjenenganipun Bapak Rohmat Soeharto tansah kaaturaken agunging panuwun awit sih darmanipun. Para sepuh, bini sepuh, para tamu kakung putri ingkang kinurmat. Adicara ingkang angka 3 nuwun injil atur panamining pasrah saking keluarga Adi Mas Sarno sekalian Adi Sulastri. Kunjuk panjenenganipun Bapak Mardi Sarono sasana wekdal kawula sumanggahaken sumoga. Aminipun kalanipun para bini sepuh, para rawuh, para tamu lelenggang kanthi margi-margikaning penggalih sinambis keca imbal ing pangandikan keparenga kula hanyar krami awrat kawula nuhuni menapa ingkang dados panyuwunipun Bapak Sarno putra keluarga. Kula kinen nampi ugi nanggapi atur pangloyan saking duta pangarsan Jawa. Namung saderengipun kawula kepareng nglajengaken matur. Monggo sesarengan kula dherekaken tansah numpun puja mugi dhateng ngarsanipun Gusti Ingkang Maha Ratri. Salajeng task force badhe Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kanjeng Gusti Gusti Ingkang Maha Kuwasa permatur ingkang kanjeng sami saengga wrenggah para tamu kakung ingkang sinobagya mulya. Boten panjenenganipun para sepuh ingkang ngagung astuti ing pawiyadaman. Bapak Sarno sekalian sakrawangsa Desa perlu ngaturaken kah atur pangkur sawis turunan sami kanthi ngaturaken langen yang cukup kalian sasono. Saya beri minggah sesaat. Jangan ayu-ayu. Ya iya. Nah. Uji saking latah Boyolali Ujung Wetan saking Kecamatan Sawit Diajeng Meni Agusti. Bojone dadase. Bojone se. Ibu ketua. Kata-kata ibu ketua. Ketua. Ya, kata-kata ketua. Sambil loncong. Kata-katanya kena betina jajan mie ayam. Kathah kalpatanipun kawula tansah nyuwun agunging samudra panjenengan. Bila taufik wa hidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk Mas Suranto so Mas Suyoto kula suwun pinarak dhateng mriki saperlu hanya tapi kajatipun akan menapa ngatos panjenenganipun rawe-rawe rantas malang-malang buntung.
Agung Kabinet Bupati Mulyo Senggal